Bathara Surya yen kelingan marang sliramu wong bagus kaya rindu citrujit jroning atiku
Sadurunge budaya kakung semana putri wenelno wektu aku ngesone dalu punika pipimu naga Bathara Surya los rambutmu seniat jaranan kreasi mija saking saya Desa Karangan Balok Ponorogo atur panglipur dumateng para pirsawan sedaya wonten ing dalu punika wonten ing adicara gebyakan tasyakuran tajalo grup paguyuban naga Bathara Surya wonten punika sinengkuyung aku GT Audio Sound System Glegernya Jawa Timur Zahra Musik juga menampilkan artis-artisnya Jawa Timur. Ora saklawase Cakep rapi sosapa temon kelawan kang murup jagat inggih wonten ing dalu punika karawan panjenenganipun Bapak Camat sadurunge Kecamatan Balok Kabupaten Ponorogo dumateng panjenenganipun kabupaten Sambutan peyan ngekep wekdal saha panggenan kasumanggahan sakuwate rindumu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Pak Kapolsek Barong Badan Ramil kang mewakili Pak Lurah Karangan saha perangkatipun. Ingkang kula hormati para alim ulama, para sepuh, bini sepuh, haji sepuh, sedaya kemawon Bapak Ibu ingkang rawuh wonten dalu menika wonten wekdal menika wonten acara kegiatan kesenian jaranan kreasi ingkang mijil saking Desa Karangan Kecamatan Balok. Alhamdulillah kula panjenengan tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala sehingga rawuh wonten paminan menika kanthi sehat wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Shalawat wa salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sampatipun wonten mangke yaumul kiamah. Allahumma amin. Bapak Ibu para mematur ingkang sepindah bersyukur wonten dalu menika kula saged sowan dumateng panjenengan sedaya wonten acara kebiakan menika Suryoso wau sampun kudanan sekedhik nggih dereng nggih tapi Jawa insyaallah semakin menambah sejuk dan tidak panas suasana pada malam hari ini. Yang kedua Bapak Ibu sekalian ngaturaken salam takdim lan hormat saking Pak Bupati Ponorogo Kang Sugiri Sanjoko dumateng panjenengan sedaya wonten wekdal menika boten saged sowan dumateng panjenengan amargi wonten tugas lipunipun ingkang dereng saged dipun pilaraken. Ingkang terakhir monggo dilapun lajengaken pertunjukanipun, mugi-mugi acara dapat berjalan dengan lancar, tertib dan aman. Ngoten nggih. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ngaturaken jagunging panuwun kutub padu panjenenganipun Bapak Camat ingkang kasti paring atur pamragya wonten ing dalem punika. Nuwun. tak lelo Nuwun sagunging para pamirsa Sutrisno Budaya wonten ing dalem punika. Naga Bathara Surya ngrawuhaken artis sing paling bagus dhewe. Ada Mbak Jeje Sari dan Mbak Dita. Kowe tak gadang-gadang bisa masuwur obat junjung rasating wong tuwa yo ger. yen nangis dak ilang ayune anakku sing ayu tak emban selendang batik kawung yen nangis bunda ibu Wong wilahing awik namastu Rama Sidem Siliring Barat Maruta wis menengo anakku para kaki danyang wonten ing mrigi bulane dadari kula ngaturaken panuwun kula ngaturaken panuwun tanpa pepingkat bilih paduka sampun kersa hambrek air lampahin para kadang putra naga Bathara Surya wonten ing dalem punika tak lelo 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 lido sep menango aja bicara nangis anak sampun barkono anggenipun sing ayu rupane Gelaring adegan perang celeng yen nangis tak ilang matur suwun